Kilo asine. Mantap. Bengi panen. Jur maneh. Oh asli. Weger nyeneng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari sampean duwe didikan jamur. Yo, ayo saiki dipanen ta. Ya gak apa-apa aku yo pengen ro. Tapi aja kabeh, ambek meneh. Ambek meneh ta. Ya gak apa-apa saiki didelok dhisik. Kau nak memang eh burung mekar kape? Ya. Ya. Tapi hati-hati tenang loh, jangan sampai kepijet loh. Oh iya, beres. Ayo. Nah, bro, lewat tawon eh bro. Gladi. Yo, gladi, gladi, gladi. Yo. Nah, siap no ada lagi bro. Ngombe penek. Nyaput ben roso. Iki aku kudu melok tarik iki. Ejeng, kon melok ta, Jeng? Nah, ayo bro iki. Nang kebonan kono. Aku duwe dikan iki. Critane iki nyuluh. Jamur. Oh, dalane ngene, Bro. Ori iki kok main. Hati-hati, dua sih di sore dan teri. Nah, ini rumah yang liwat ini. Nanti mai. Loyo kilo bro, lo jeki jenenge jamur trocok nyuluh bengi-bengi, lo iki tuake, lo tuake, lo kelono lo kelono tuan, iya se dan kaki tuan, iki lo, lo iki lo asline, se sabar cik lo cik asli dan sikilmu nah iki lo cukup ya ke iki weh nyamuk ya no makeh yo se hati-hati delok iki se bendak kidaan aku yo juga hati-hati endi mau sing ketok wa iku lo nah iki anu yo iki di di anu yo dodo sesuk ayo saloke yo iki lho iki lho oh iya. Wis panen dipanen segede ae. Panen saiki lah. Heeh, iki tok ae wis. Saloke sesuk ae. Sing ngono meneh ya. Heeh. Iku tok kok kene kene. Iya. Wis iki dipanen ae sing saiki ae wis. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, iki cek mundhut. Sing anu ae sing gedhe tok ae. Nah, lho, Bro. Nyamuke ya akeh, Bro. Kebonan jenenge. Kebonan iki. Bengi-bengi. Mantap bro. Bismillahirrahmanirrahim. Nah iki anak lanang sing lampune mah gak apa-apa sing nyae. Ayo anak lanang sing mundur. Bengi-bengi panen jamur trocok bro sopo sih gak seneng gini. Mak itu ngadai kok sawai sesu ae ben mekar mak ini kayak sarapan sih kayak sarapan sing iki sik iki lho rene ya kesri sawai itu gak ketok petang. Iki tak trik, iki gak usah iki gak usah. Yang ini gak usah, besok saja. Coba yang ini saja, yang mekar. Iki tak iki. Oh, iki awas kidak iki enak lho, iki lho. Iki enak trik. Awas iki kidaan. Lho. Wes awas kidaan. Terus anu gatu ae. Awas kidaan ya. Kita melangkah.
Cek, mulai kau. Ini. Lah, wes pelan, wes. Wes iku ae. Nah. Ah, wes iku ae dambel 3 iku tok ae. Sawake besok. Makah iki lho. Nah. Alhamdulillah, terima kasih Allah. Ya Allah. Rezeki nomplok, ora ada usah, ora usah doa-doa wis ngguri omah. Ya Allah. Lho nak koyo ngene iki, sak itunge ya. Akeh. Walan wis. Iki warek setahun iki. Wis data ya apa to. Ya Allah. Wes langsung mundur kowe, awas ngideki. Oh, jek akeh nek kono-kono, Bro. Wis iki ae. Lek awan malah ku wetok iki engko menelek di apa? Ah, wis sementara iki sik ae. Sesuk ben mekar kabeh. Lho. Iki lho, Bro. Iki mangga sekidaan. Lho, iki. Sik. Lho. Iki nduk kene. Njero-njero kene yo akeh. Nggih. Wes gak apa-apa wis. Kidaan iki wis yane sesuk yo. Aduh to. Sik nduk kene. Ah, delain nang kene. Mene iki mekar. Wes. Iya, mene wis sebelah kene ya enak iki lho. Oh, iya, sidaan wis. Ayo wis. Wis tamba, anu yo, sesuk ayo. Tidak lu dalan lho. Ada sih. Wis, gak usah wis. Iki kidan iki lho. Oh, ya Allah. Sangke akeh ya. Sangke akeh, Bro. Sampai kidok-kidokan lho. Wis. Mene dilanjut mana yo? Ben ketok mekar. Yo. Nah, wis Bro, iki ben mekar maneh sesuk. Sesuk kan iso ketok kabeh. Saiki mule. Nah, yo mule. Wis main kuwi. Wis mule gak sarapan sesuk. Besok Bro, untuk mari sarapan besok saat panen jamur di mau ini dilanjut panen mana? Yuk. Yes, cukup 5 esek ya sarapan besok ya. Besok dilanjut mana? Dan mekar rombo. Dapure. Bro, asli. Kecek sawo wager nyenengne yo. Wes. Mantap.